sing ora kedanan mripate mlalak-mlalak ngawe-awe kekukya rasa atiku yen anyawang esem lan kuyomo sayange anak loro wis adono kono prawan kembang desa apa bisa ngaturutan momong putra urip bebarengan aku ketanan rino mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate ngodhok ayo lintang tak rewangi pati geni pamriye karo ben luluh atine aku ora bakal rapi mung sliramu kenya cinta onten Jarwa Purwa Tunggal basaning bas para kami witi sunggan sindening pratengga Atur kiara. Nuwun kula kadang pamirsa Sutrisno Doyo. Kagum wiwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga aku. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kandi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatan. Keparenga ing siang meninggo, pagelaran Ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan serial Maiso Cenar dumawah perangan Geger Banyu Biru utawi Haryo Saluko Tanding. Dalang sarta pendapuk ingkang dipun astu Rogo Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, penata pageliran ingkang dipun tindakaken Rogo Mas Sukawi sakonco, penata teknis dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto, Kabiyantu Adimas Didi. Ewan dene pangrengga busana
ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Pinarum engling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Kandi Panglih Swarwati utawi Pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno. Ewandene Wiraswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda sarta Adimas Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprun, Rokowas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Kedoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian BM Audio ingkang dipun pangarsani Rokowas Gentong Kawa-kawa. Ewandene para paraga ingkang nyai jejibahan ing siang menika adegan sepisan gambaraken wonten Kasultanan Demak Bintoro. Sultan Trenggono ingkang dipun paragani Rokomas Andi Prasetyo, tumenggung Probesemi ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono, Ki Ageng Gajah Soro ingkang dipun paragani Rokowas Judek Prakoso. Adegan salebetipun wonten ing Banyu Biru. Haryo Saloko ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, Endang Widuri ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati. Bantaran ingkang dipun paragani Adimas Kundi Asmoro. Ewandene para bebau ingkang dipun paragani Seniman Bagus Wahyu Manggala. Mahesa Jenar ingkang dipun paragani Rokomas Anom Suharyanto, Ki Ageng Kebo Kanigoro ingkang dipun paragani Bapak Bekek Ariwarsito. Sawung Sariti ingkang dipun paragani Rokomas Beguk Wilyanto. Galunggung ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali. Ewandene Karebet Joko Tingkir ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno. Bugel Kaliki ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo. Nyai Ageng Lembusoro ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Nyai Ageng Gajah Soro ingkang dipun paragani Nimas Ayu Lilis Setyowati. Ewandene Ratu Kambang ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami
Panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mokor. Kandi embanipun ingkang dipun tindakaken sisiup arum somplak. Kabiyantu siswak indah kalola. Menggah mekaten para kadang Sutrisno Bedoyo. Para paraga ingkang ngayahi pakaryan ing siang menika. Kita sagutrah saking pagelaran ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusana sugeng amirsani nuwun nuwun nuwun.
Sugih Kendel Bonowani. Kowe munggah ana ing sanggar pamujan. Jugarake panjenenganku membeng semedi peminta dening Gusti Kenggilanjat. Apa kan? Tekaku ana ing papan kene. Pancen tak sengaja aku kepengin melehke kawan kowe Sultan Trenggono. Kepengin melehke marang panjenengan. Mergo kowe pengayuman sing ora adil tur ora wijaksana. Kok kowe bisa ngandhakake sing kaya ngono pawadanmu apa? Sogene ora. Wis ketok wela-wela. Coba pikir. Apa lupute kaulam Ki Ageng Gajah Sora? Wong kang tanpa salah ning kok kenah kok lebokke pagunjaran. Mongko kabeh lalakon ana ing Kasultanan Demak. Aku wis ngerti. Yen Ki Ageng Gajah Sora kae kok dakwa nyolong naga sasra lan sabuk. Pancen ora kleru. Apa sebabe nganti Kakang Gajah Sora tak lebukke ana ing Naraprasapa jalaran. Dheweke wis wani nyolong ananging Bintuah ana ing Demak. Kang aran naga sasra lan sabuk inten. Kuwi ora wijaksanamu Sultan Trenggono. Mongko kowe ndakwa nganggo ampyak awur-awur tanpa bukti lan saksi. Umpama selagi kowe kang dadi Gajah Sora, kowe ora luput ning kowe dipidana dilebokke pagunjaran. Kepiye rasane atimu? Lan kepiye panelangsane keluargane Ki Ageng Gajah? Cukup sapa kowe? Kowe ora ngono marang aku. ngerti sapa sejatining aku. Mongko Gajah Sora kae babar pisan ora rumangsa nyingetke naga sasra lan sabuk inten. Coba sawangen Sultan Trenggono. Naga sasra sabuk inten. Kawungan balik kenyang tanganku. Naga sasra sabuk inten. Kowe kepengin njaluk baline Bintuah naga sasra lan sabuk inten Iya. ing Kasultanan Demak. Mergo dina iki durung titiwancini. Dieling-eling yen kowe lali besok. Yen Demak ana geger. Barengi gegering alas kaperatan kebon dan Banyu Biru ngamuk ning Kasultanan Demak. Yo kuwi bakal tak baleke naga sasra. Sopo pawongan kae? Malah dheweke suwaning gawa ananing naga sasra sabuk inten. Wong sing mau kanggo kerja. Ya, yen ngono. Kakang Ageng Gajah Sora. Iki tumindak luput. Prajurit. Coba tumujune pakunjaran. Kakang Gajah Sora walono ya. Kakang Ageng Gajah Sora, Kanjeng Sultan Trenggono. mesti kemawon panjenengan kaget ing manah jalaran. Nembe kemawon kula utusan kan prajurit keng parikedah ngluwari Kakang Ageng Gajah Sora saking pakunjaran. Estunipun leres menapa ingkang dados pangandika panjenengan Kanjeng Sultan. Ewon dene panjenengan utusan dumateng para prajurit ingkang supados ngluwari dumateng kula saking pakunjaran. Kanjeng Sultan, Nggih. menapa anggen panjenengan ngluwari kula wonten ing pakunjaran Kasultanan Demak Bintoro? Menapa kirang anggen kula nampi paukuman wonten ing pakunjaran Kasultanan Demak Bintoro satemah panjenengan badhe nambahi paukuman kula Kanjeng Sultan. Boten. Boten, Kakang. Malah kaporo
Kakang Ageng Gajah Sora. Wedal sak menika uwal saking Nara Prasangka Demak. Ngantos panjenengan paring pangandika kados ngaten menawi dinten sakmenika kula luar saking kapungan lajeng mawi dasar kang kados pundi kados Dasaripun maton Kakang nalika semanten kula menika wonten ing sanggar pamujan meminta marang Gusti kang gelar jagat dumadakan wonten pawongan kang mawi singklon. Pawongan kula ngundha mana dumateng kula bilih Sultan Demak niku mboten wicaksana. Sedengah Kakang Gajah Sora kang ora nduweni luput kok mah dipidana. Mboten cekap menika Kakang. Tiyang kemawa kedhok kula wau. Ngasta wontenipun bintuah ing Demak. Naga Sasa lan sabuk inten mila ngantos kula utusan prajurit ing Demak parikedah ngupati dumateng Kakang Gajah Sora uwal saking Nara Prasangka. Mila Kakang saderengipun kula nyuwun pangapunten boten kedah kula panguwasa ing Demak nanging kula jalma manungsa lumrah boten uwal saking kalepatan. Kanjeng Sultan sampun limrah kok upami tiyang ingkang kagungan pangkat lan derajat menika nggadahi kalepatan nanging gampil anggenipun paring pangapura contonipun kok upami wonten nayaka praja ingkang nelasaken kas karyaning negari kadang kala menika mboten diukup nanging kosok wangsulipun kok upama wonten kawula alit piyambakipun niku kepepet satemah nyolong pitik niku babar pisan mboten wonten pangapura satemah nampa paukuman kok Kanjeng Sultan. Iya ndika niku nek ngendika mbok ampun nyembuk niku saestu kula niku matur menapa wontenipun Kanjeng Sultan. Sampun-sampun Kang Baku Nggih Kakang Gajah Sora sakmenika wal saking Nara Prasangka mesti kemawon kangen dumateng keluarga. Estunipun leres menapa ingkang dados pangandika panjenengan kangen salebetipun manah kula selak enggal-enggal kepengin pinanggih kalian keluarga wonten ing Banyu Biru Kakang. Nggih, mila kanthi menika sepisan malih Kakang kula nyuwun pangapunten taklim kula nggih. Nggih. Mila saking menika Kanjeng Sultan reh ning sampun gamblang lan trewaca dawuh panjenengan pramila kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing pendidikan Banyu Biru. Nderekaken sugeng tindak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. saka sisih wetan kae. Kowe ning papan kene kaijenan grendang-grendang. Iki lagi wae rasane opo, Jar? Rasane sampeyan. Rasane apa? Rasa ki babakan opo? Anggone teko sampean kok rodok randha. Saka rumangsaku sampeyan lali karo janji
janjine sampeyan. Endang, aku njaluk pangapuramu sing gedhe. Mergo rodok randhat tekaku ning papan kene. Ora yo ngerti dhewe to. Bumi merdikan banyu biru dina iki bisa diarani ora tentrem. Sakwise Bapak Gajah Soro iki dadi Nara Prasangka mapan ana ing pakunjaran Demak Bintara sing jaga katentreman ana ing bumi merdikan banyu biru iki aku. Yen to aku mengko orang ulang wuruk utawa kekandan kalawan para bebau-bebau kae banjur sapa meneh. Sak temah tekoku ning papan kene iki landhak. Ya segede pangapurane. Lamun to aku duweni panyangka sing kaya ngono. Kakang Arya Saloka. Endang widuri kepiye, Ndang? Aku kangen banget karo sampeyan. Mergo kepengin ketemu karo sampeyan wae mau bengi aku ora bisa turu lho, Kang. Yen ngono ora mung mligi kowe dhewe. Kaya sing tak rasake. Bebasan nalika tengah wengi, aku uga durung bisa turu. Ngenteni supaya enggal-enggal esuk. Mergo aku kelingan yen to aku duweni janji marang katresnanku kang aran Endang itu. Sing tak jeluk. Asmane sampeyan aja nganti mungkin kiwa lanang. Kok bisa ngiki kanggo aku ya? Perkara katresnan, aku ora bakal wani dolanan bab rasa. Mergo iki ana sambungane karo ati. Aku mengkuwate yen to kelan aku mengko iso diarani ceklek atine. Padha wae aku nelangsake utawa nggawe uripku sing ora becik. Kakang Arya Saloka. Coba-coba kuwati bisa rasake. Kok iso ngono ya? Kene aku duweni kabutan sing kaya ngono. Aku duweni calon bojo sing dasar panen banget. Jaga, tapi kenyataane bisa tak. Aku kok kaya ngono iki. Senajan to ana ing banyu biru akeh wanita. Ayune pindhane kaya dene widodari. Nanging siji wae ora bisa ngungkuli marang kasutriyanmu jare. Sapa manis kaya Endang Kakang Arya Saloka. si Ini kakang. Jaga tuh sama aku. Anggonku ngalem ngono jumbuh marang kasunyatan. Irung bangir godhek nyomang Endang iki. Coba to sawang. Tresnan tak tujuake kelawan. Pindhane kaya dene angin. Lamun to angin kae ora katon angin bisa dirasake. Wit-witan kang padha obah. Kan yen to kena angin mobat mabet nyuwulanangen tan bedane kaya katresnanku sing tak tunpojokke kelawanku. Bisa pun rasane nanging ora bisa disawang kanthi mripat. Ayo prajurit. Gusti Kanjeng Jagat Raya. Datan datan ana sami mung mligi Endang Widuri sing rina lan wengi tansah permasuk sakjroning atiku jar.
sekiranya wis gawe marem lan wis gawe senenge atimu sakjroning kowe lan aku bisa tinemu ana sak pinggir sendang kene. Yen sampeyan takon babagan piye mesti marem. Ning sangsaya bunga, lamun aku karo sampeyan iki bisa karesme ati kan. Mbok menawa ora suwe. Lamun Bapak Gajah Soro wis uwal saka Narapidana Demak Bintara. Mestine wae kowe lan aku enggal-enggal diresmeske pinangka dadi bojo. Iki mesti wae kaya ngono. Lek bantaran. Lek Cilaka den cilaka. sik. Yen sampean ape kondo ditata sik, ambekane sampean iki isih krenggosan. Kringete wae isih deleweran. Dimen aso ambekanmu kono. Sing alon-alon anggone sampean mengko kondo. Tenane ana apa? Cilaka den. Cilakane Teng Jawi menika wonten salah satunggalipun pawongan ingkang manik rodong den. sak njabane desa Banyubiru Nggih. ana pawongan sing nggo singgon. Nggih. Sak banjure Pawon menika damel geger wonten sak jawinipun Banyu Biru den. geger ana ing Banyubiru. Nggih. Pawongan menika sepindah nyuwun bumi merdikan Banyu Biru den. Sak banjure. Angka kalih pun pawongan menika nyuwun katresnan panjenengan gendang liduri den. Dadi tekane pawongan kae sepisan pengen njaluk bumi merdikan Banyubiru. Leres. Kang nomor loro bakal njaluk katresanku Endang Widuri. Menika leres den. Endang Kok koyo ngono kan. cetha yen to pawongan kae mung pengen jajal-jajal kawan aku. Ngerti yen to Bapak Gajah Soro wektu dina iki ora mapan ana ing Banyubiru. Mbok menawa kae pengen neter. Sepiro kabisanku? Saya-saya kowe sing bakal tak jaluk iki sing ora tak terima. Mula saka kuwi Endang, ayo ora usah dadak kesuwen. Ayo tak bareng ngono pawongan. Ayo Lek. Hei, pawongan. Aja kaya bocah cilik. Yen pancen bener-bener kowe wong sing pinunjuk. Jaluk anane bumi merdikan Banyubiru. Apa dene njaluk katresanku Endang Widuri. Ayo, aja mung sesintan. Ning ngendi sak tenane? Tenane sapa? Lan opo pamrihku gawe geger ana ing lelagan bumi merdikan Banyubiru? Saloko. Nganti aku tumindak gawe geger ana ing bumi merdikan Banyubiru, kabeh kuwi mung tak jarak lan tak sengaja keng supaya kowe metu saka sak njabari bumi merdikan Banyubiru. Sakwise aku mentu saka bumi merdikan Banyubiru. Ah, rening dina iki aku wis bisa ketemu ijen padha ijen karo kowe. Mula kanthi kuwi dina iki bumi perdikan Banyubiru tak jaluk lan katresnanmu Endang Widuri kudu dadi darbek. Bumi merdikan Banyubiru tak menehke kawan kuwi. Iya, Ora mung kuwi, katresnanku Endang Widuri uga tak pasrahke karo kuwi. Nanging kabeh mau pitukon. apa sing dadi pitukon? Barengi uncatin nyawaku saka raga, lakon kasebatan kegayuanmu. Bagus, tembungmu pungkasan kuwi sing tak nek. Janda ning papan kene harus salut. Wes, Oh!
pitakon sak jeneng atiku. Rumangsaku, aku ki ora duweni kaluputan kelawan kowe. Nanging kowe malap atiku, ngalap katresnanku, uga pengen duweni bumi merdekan banyu biru. Apa dasar lan dasare? Karya Saluk. Apa sebabe nganti aku tumindak kaya ngene mergo pancen lara ati. Kabeh pendekar golongan ireng mati so tangane simbahmu. Sura dipoyon. Lho kanthi kuwi kanggo males laraning atiku. Mula kanthi dalan aku njaluk kuwi perdikan banyu biru sepisan. Kaping pindhone pancen kudu mati so tangan. Yo. Tenane aku ora melu cawe-cawe perkara iki. Nanging iki sambung kelawan katresnanku lan ugi bumi merdekan banyu biru. Iya. Kae bakal tak bentengi nganti oncate nyawaku kang pungkasan. Yen kowe isih kurang trimo. Dewi piti meneh. Anggone gelut. Lamun to kowe wong wasis, wong sikit, treng dinas anggone olah biloro. Ora usah dadak kaken wuwus maju sak jangkar. Aryo Saluk. Yen gelut adu jotos jinotos, mbok menawa pitung dina pitung bengi ora bakal ana krampungan. Banjur apa sing Kalau kanthi kuwi yen pancen kowe kedurungan jimat kemat sing ampuh, aji sing winguwe. Ayo tamakke ning dadah. Yo. Yen pancen kuwi penjalukmu. Aja luputke aku. Lamun to mengko kowe tak tambani aji dhewe kawijayanku. Semprot wandamu sak temah mati. Ora bakal tak endani.
Sosro Biro. Ojo cepet. Keng menawa kados mengaten, Pak. Aku cukup yo karo pawanan. Pawangan. Nganggo singklon kowe wani nantang karo anak keponakanku. Sopo? Yen kowe wani aja karo bocah cilik. Iki lho. Wong tuane. Duh, belum, Bapak. Aku tunggu. Sampeyan, Kakak. Iya. Ya sing gedhe pangapuramu nganti paman itu mindak kaya ngono. Mung betake paman iki nodi sepira gedene katresnanmu kang tumanduk karo anakku Arya Saloka. Ngono. Tampan kula Pak. Arya Saloka Atus pundi? ya sing gedhe pangapurane lamun ta wong tuwa tumindak kaya ngono. Saktenane wong tuwa iki amung kepengin nyoba sepira gedene tanggung jawabmu tumrap katentreman ing bumi perdikan Banyu Biru. Rumangsa bombong cumeplong sakjroning atine wong tuwa. Sakwise aku mangerteni dhewe ewontene bumi perdikan Banyu Biru tok totoi kanthi sak lembaring nyawamu. Panjenengan ngertos piyambak menawi bumi merdikan Banyu Biru badhe kula rungkepi ngantos uncatipun nyawa kula, Pak. Pancen kuwi sing tak karepake dadiya menungsa sing kebak ing rasa tanggung jawab ya. Kakang Ageng, Adi Maesa Jenar. Mula ngantos kula cubriya. Estunipun ndika kapapanaken wonten pakunjaraning Bintara Demak. Iya. Nanging keng menapa wekdal dinten menika ndika wangsul wonten Banyu Biru. Dadi si Adi Maesa Jenar iki duweni panyakra bawa. Lamun tepun kakang iki mbobol tembok mlumpat pakunjaran Demak Bintara kaya ngono. Keng menapa mboten? Ing ngatasipun panjenengan menika Narapidana awit kandhakwa ngicalaken bintah dalem Kyai Nagasasra Sabu Intem wonten Demak Bintara. Di Maesa Jenar, kados pundi? Apa sliramu iki ya nate ngerti lamun tepun kakang iki singklar saka Sanggeman rak ya ora babar pisan. Ngene ya, Di. Saktenane nganti pun kakang iki tumeka ning bumi perdikan Banyu Biru. Cetane dina iki pun kakang wis luar saka Narapidana Kasultanan Demak Bintara. Sampun luar saking Narapidana. Malah kapara ora ketang layang sak suwek. Aku uga kinantenan layang saka ngesane Sultan Trenggana. Coba yen ora percaya. Iya to. Iku ana tapak asmane Sultan Trenggana. Kula pitados bilih Kanjeng Sultan sak mangke sampun ngluwari ndika Kakang Ageng. Ning aku gumun. Tole harus saluk. Saka rumangsaku wiwit cilik nganti kowe akhir dewasa, aku iki ora nate melek karo kowe Aji Jaya Kawijayan Sasra Biro. Ning ewondene dina saiki jengen sira wis wasis nggone ngecakake Aji Sasra Biro. Njur sing gula wentah iki sapa to, Mboten sanes menika Paman Maesa Jenar. Si Adi Maesa Jenar? Nggih. Apa bener kaya ngono, Si Adi? Leres, Kak. Jalaran kula ngrumangsani kapasran Tole Harya Saloka semanten ugi bumi perdikan Banyu Biru sak petahipun. Nalika panjenengan karangket kasowanaken dhateng Kasultanan Bintara Demak.
sedaya dados tanggel jabut. Menawi mboten kula lajeng sinten ingkang gulawentah dhateng Tole Haryo Saloka. Di Maesa Jenar, Kakang pun Ageng kakang matur nuwun banget marang jengen sira jalaran ora ketang piye wae jengen sira wis melu cawe-cawe madhangake swasana lan njaga katentreman ana ing bumi perdikan Banyu Biru. Makaten. Njur sesulih apa sing kudu tak wenehke karo kowe ya Didi. Kakang Ageng babar pisan kula mboten ngarep-arep sesulih utawi piwales dhateng ndika Kakang Ageng. Kula saged nyawang kulawarga Banyu Biru tentrem. Ndika kondur saged manunggal kempal kalian kulawarga kemawon kula sampun seneng. Luhur temen bubudanmu di Maesa Jenar. Matur nuwun meneh ya Di. Nggih. Haryo Saloka, aku tak takon karo kowe. Perkawis menapa, Pak? Merga ora ketang kepiye wae bapak wis teka ning bumi perdikan Banyu Biru. Bapak rumangsa kangen karo simbokmu. Mula aku takon simbokmu nang ndi? Pangapuntenipun. Ana apa? Nalika geger Banyu Biru ingkang dipun tuwaken para pendekar golongan ireng. Iya. Nalika kula wasul wonten ing pidaleman, ibu sampun boten wonten ing pidaleman. Dadi kowe ora ngerti kahanan simbokmu. Langkung Lho prayoga. kowe iki anak cah apa kowe iki, Kowe iki anak lanang sing kudune kowe bisa ngayomi lan ngayomi karo ibumu. Sampun. Ampun kesesa duka kalian ingkang putra. Lho kok ora duka piye to Didi, Aku iki wis kangen karo ibune Haryo Saloka lho. Mboten maido jeneng wong lanang suwe bepisahan karo bojo kok ora kangen. Lah iya. Nanging ingkang lepat menika mboten Tole Haryo Saloka, malah kapara kula. Lho kok iso kaya ngono? Jalaran nalika geger Banyu Biru, Mbak Yu Ageng kula slametaken, kula ungsikaken wonten Surapadan. Kersanipun boten kembet dhateng Sanjata Kentan Momata. Kakang Ageng Iya. Kanegara, sanjatane kaum sekti golongan ireng. Iya. Matur nuwun banget karo kowe di Maesa Jenar ewondene jengen sira wis slametake marang ibune Haryo Saloka. Ana ing desa Surapadan. Leres. Saloka, kowe dina iki aja nganti wedi kangelan, ya. Kowe tak utus keng supaya temeka ning Surapadan, pethuken ibumu kandha lamun to bapak iki wis luar saka Narapidana ing Kasultanan Demak Bintara, wis bali ana ing bumi perdikan Banyu Biru. Lajeng benjang menapa kula budal wonten Surapraden. Saiki uga malah luwih apik. Menawi ngaten pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Kaya ngono ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Rasulullah, Kakang Ageng Jasura Kados. merga wis sawetara suwe aku ninggalake bumi perdikan Banyu Biru. Rumangsa kangen aku karo gogol-gogol ing bumi perdikan Banyu Biru. Mula kanthi kuwi, ayo bebarengan tumuju ning pendopo bumi perdikan Banyu Biru. Endang Widuri mangkanthi wangsul, kula tak ngetutke Tole Haryo Saloka. Kaya ngono ya. Melu bali. Ayo, Nduk, calon mantu.